acara nyenom. Iki sing godhog wedang iki Mas Jabin. Ae. Duduk kayak Dede Surya. Dede Surya kae komplit. Yang godhog wedang itu Bin. Nang omahe Pak Multamis. Sama ini esok mau ke sore mau Sore ini. mah. Mana nih nggo tenda lah atau simahan pekolinan jobo ya. Bengi rawon nih nggo tenda ya mah pekoli ya. Ayo. Aku nanti. Mundur tapi ini. Wah iya begini tunggu. Gini kanggo kanggo. Koronasian wae to. Koronasian wae begini. Mesti gini. Nah iya. Nyekel kawasan itu dalan wae. Mendel lapangan iki wis. Iki sing apa-apa kuwi ana kuwi. Wilayah tengah. Bagus tenan saiki ya. Potongan anyar lho. Mulet di potongan dia ngomong saiki. Wah, mbah pengalaman berarti nek potongan. Dicoret ki nang mbakku e. Wis dicoret ya nang mbakku e. Coret. Ini jaya jur mundur maju. Maju. Keberan. Keberan. Wan. Apa? Ini. Apa ini mak bikin Senya wikinan nang cuciane lek iki to. Heeh, teko dhewe nyengku kadang ngono ya. Wah. cerak ora apa-apa ya. Iki wis tole ta kuwi. Ini enggak ini. Nih, masalah kamu. Ini dadi tenar esuk kowe nek. Wis dadi tenar iki esuk. Ayo tenang artis ya. Jawa Tengah. Bagian tengah. Bagian tengah to. Wih, Mas Dana. Korek. Widin, ngerti Din. Iya iki. Karo Kakang Adi ora iki cah bagus tenan. Wah itu wae iki, itu wae kene kok nyino mah itu.